persiapan ganongan tuwek tampil. Yo. Suwi gak tampil sih biyongnya lali nih dia kayak neng TV mau karo buti gidol orang didol ini jaminan Ya. On. Iya. wis to iya nuruti awakmu tok pokoke cek penak bae cek penak cek eling aku sinang di YouTube wah ngono nek gak nyang berarti delok YouTube tapi buti kebangetan mbak aku kan piye sing mbokku kerek nih Ya. Cakep. kebajot. Iya, terakhir kandungan tuwek ya wis maklumi ae ya. Bagus. Monika gambaran patih Pujaga Antuk kang sinebut Pujaga Antuk. Video saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kediri. Utusanipun Prabu Joglono Sewadono. Tembe saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kediri. Kalambar kusumaning ayu Dewi Sangga Langit.
patih Pujogo Kang sinebut Bujagano kaderet dening Temenggung Anom Yudo double hei ora delokok tenan ya oh ya patih Bujagano kula ingkang suwan patih kula semanggaken Gusti Prabu menika gambarkan Prabrojo Kelono Sewatono para jangan seni Mahabara Irbuti Pawalaksana Bebasana tegas papak paluning pandi sisaning grito Dasarojo kang jayeng palukon para Jawa kang tasih budaya sawanipun kang dereng kagungan garwa Bicil sakit kutub bantarangin boyong kusumaning ayu Dewi Sokalangit iya Patih kula semanggaken Gusti Patih sendika dawuh Gusti Prabu gawa lem ke gak no gawa iki ge lem untune kabel ki iya oke nongan poel bakal digawe ae iya sesuk terah prei iya melok begitu iya
Alon-alon. Kebacut. Patetot, patetot. Yo. Oh, wah. Oh, oh. Ojo dolanan kabel. Oh. Iya. Yo. Rima. Oh. Oh ya atuh. Atuh. Wis. Biasa. Bocah nek kulino ngidul-ngidulan dilang-ilang. Loh, patetot. On. Ayo le. Kebacut, Bul. Kandhani kok piye? Sing nek isore aman gak nek isore? Bul. Rawate tanggapannya soro men toh. Aku lak wis omong to. Aku menjane ndongaku ya jane ya apik-apik. Ngono ya Mas Bu ya. Muga-muga cacake gene apa-apa. Heeh, lho. Aku malah milih donga sing elek-elek ya. Lho, piye iki maksude? Ben iso nyang kabeh. Oh, ngono. Lah kok iso maksude piye? Umume emang biasane lek bapak-bapak ning pinggir meng kok rene bayas. Alah. Biasane dijogo ya. Biasane dijogo kok. Alah. Kabelnya cepet. Iki. Iki tuke. Hop, saya pakai. Hop. Nah, iki enek cep-cepane Bu ora kok. Jaman iso ngene iki. Pikirku melenos ning kono ya nek kabele. Ya gitu delok to iki gak ke baterai. Wong ngono. Boy, kuwi nak malik-malik iki ya diingeti ngono lho. Lah iya. Bapak. Sampean ndek kene iki dibayar. Sik ta. Ora masalah dikit ya ora. Ya piye, Bul? Oh, halah satu mesti merem. Kowe ya ngono satu kok ya merem lah. Sing salah ya awak. Heeh. Barang mlaku Ayo, kok merem. aku mas aku malah hayu. Orane boleh panjangane rogo wake. Lho lah ya. Iya dijogo apa dijogo apa. Kene bar lunga panjang wong telu Buti tiang tiga lho. Ya
Ya dijogo, ya. Ayo po dijogo po. Dijogo. Heeh. Dijogo. Yo. Ya. Loh, piye to po maksudnya piye? Matamu itu masamu sirkus apa piye ning tengah? Pikir ngono lho. Iya Pak, dijogo ya dijogo. Bapak. Nah, Pojokan. Iki duduk Sing sirkus sisi macan kedua pojokan kono ngono lho. Dijogo ki maksudnya nek ning ngarep sitok. Dek kono ki sitok. Ngono lho. Aku harus Turae melok batore dhewe. Heeh. Mangkane to nek kresek glurik iki kancane dinyanyi. Lah iya. Mamulo lek Dijaga tanggapan aja mikir keselamatannya. harapan ae. Ibake pacak sowan. Pacane basa wapi. Alah, Bu. Bukti iki lho. Bi. Lu Wes, bukti aku sesuk gak nyang aku. lungone Sumbawa. Iki versi Lumajang. Heeh, versi Lumajangan. NTB. NTB. Ya wis gak apa-apa, Bang. Yo. Ayo. Kayak tari balet kan. Oh. Yo. Andene kok irap ngono kok jaluk dijogo barang. Piye neh. Seneng aku nek bapane. Hup matamu. Jelayak sangamet bae mau diabani to. Diabani tak. Oh, ya ngono. Aduh. Lha ya. Ayo gantian. Persiapan. Iki dijogo lho, Po. Atau Mas, Po. Iki rada bahaya malah. Iya. On. Iya. Oh, ngono. Ayo. La. Iya. Oh. La. Po dijogo po. Kok mbok jarine iki piye to? Digoceli ya, digoceli. Heeh, gocelon aja sampe nyeblok po ya. Digoceli. Iya jogone gocelon apa? Alah, ora apa-apa Iya. nek kabeh sutete kok. Loh. Paling kesetrum mandrek ngono to. Karo aja rame. Piye? Sobat, Iya. Iya. Ayo po putrane dibantu po. Yo. Alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet patoning selamat. Yo. On. On. Dadi dhewe po. Gak mempan dadi ini po. Beh lagi nyang pisan dadi Bu, lho. Bu. Wah, lagi apa tuh? Lagi apa tuh wis dadi ki lho. Ora kira enek Bu iki cek. Rewoy lho. Dadi yo. Lah,
Lagi nyang bul. Bu, ngomong sik ta. Aja kosek, aja kosek. Lagi nyang wis. Kosek. Kowe emang jarene njapani aku. Lah kudune ning aku no. Dadi iki. Walah. Dadi kok omong. Oh ngono. Dadi. As. Aku dadi. Kowe dadi gak Ren? Saurono sik ta. Jare on dadi bul. Kowe dadi ora? Kowe dadi to? Heeh. Wes sih, Bu. Kok mandek sik. Iki nek Ora. Parin mbok dadekne ora iso. Gak iso, Bu. Carane dadi wis gak ro. Demitku bahasa Indonesia. Kayak bahasa Indonesiaan. Nah, carane dadi dhek wis gak ro, wis lali. Iba, kamu kerasukan hayang. Ayangnya apa? Hantu. Loh, hayang. Wah, ayang toh. Hayang. Ayah. Ayah toh. Hayang. Ya. Kerasukan. Domongi carane dadi wis gak ro Iba iki. Domongi kandhani kok As. Lah wek sing ngabari sing Aku mau bopo. Ora omong lho. Oke. Boleh gak? Pas. Saya. Waras sik. Tak omong ngirimi to. Sik to, awakmu aja dadi sik. Lah kok cacaru mbok dadekne kok awakmu dadi dhisik. Ngono. Aku ora nek didoyo tenan lho, Bu. Tenan aku. Demeng rata-rata sing mbok dadekne klambine warna apa to? Warnane ireng. Lah iki ireng ya iki. Dadoke ndak. Dadekno iki lho dadak. Ndak. Pak Bud, ayo dadi yo. Kesurupan. Lah yo maju. Kamu kesurupan. Sak. Kuwi bener urusan pupuk no. Bul, Mas Bu, suatu kehormatan saking beliau Bu Luluk ibadhe minggah. Badhe nyambut panjenengan. Bu Luluk monggo dipoteraken. Dipoteraken. Nggih. Lu jaluk dadi iki to. Bu Luluk sebut dadekne. Bu Luluk jaluk. Aja sebut dadekne. Ngono. Aja no kok Ayo Bu Luluk monggo. Bu Luluk monggo. Iki kesurupan iki piye to? Minggah mriki mawon Bu Luluk monggo. Ayo, Aku Pak. yo krenah-krenane cacah kok. Demit kok koyo ngono iki. Demit ro dhuwit kok roh ya. Demit ro dhuwit roh Pak Bud. Kowe dadi yo sik, nek dadi lagi urung dadi kok. Sik, iki campur iki. Aku mau ngitung tok. Iya. Ler. Kena nggih pulian pas lunga kae lho. Kowe aja ngenyek cacah. Aku ora ngenyek, lah aku dhewe jleput Ora maksudnya ngenyek cacah kene lho. Wong mulih tekan ador ora nggawa apa-apa diangkrek. Bu Lulu emang sangat baik. Bu Lulu mau menyawer kita. Bu Lulu. Kabel Ora sah mak kendangi rasa mak onekne. Lah Nyapa? nyapa? Jaluk kan kok mesti. Alah, Lho ora njaluk aku. Wis. Bel, wong pancaki bocah-bocah manut kabeh ora. kok. Dik, ate ngomongki engko bengi lo rogo musik. Awakmu wis entuk bayar kanyak, ora njaluk. Wah iya. Ngawur Yo ae. wis. Bu Lulu. Siapa yang punya? Bu Lulu. Sik, pira iki kabeh? Hah? 100 sing. Wis kuwi urusanmu dhewe urus ana kono, ya. Ayo saiki dikenake joget sik, Ger. Ayo. Kuwi mbok titipne aku apa mbok titipne Buti? Ngawur ae. Kok tak jahit iki? Ya. Iya. Persiapan. Ayo Pak putrane dibantu, Pak. Alon-alon pokoke nglakon glebet-glebet kepatone selamat, Ger. Ya boy, ya. Iya. Ayo le.
sing selamat. Sesuk ribet sego sing anget yer. Persiapan. Ayo tepuk tangannya mana?